mangsa rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku res liramu. Sewindu nggonku ora ketemu kekuka atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga paranggono sing tak tresno muga bisa urip tandremulya. Uyungku ngelayung ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eloku terus mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Sing penting aja kleru tresno bojone tangga lho ya. Nek dadi suwaya. Ora kerasa sewindu nggonku ora ketemu kekuka atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga marang rondo sing tak tresno muga bisa urip tandremulya. Uyungku ngelayung ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eloku terus nili ana pipi apa tresno iku pancen ra kudu